Wadana remu kalingan panganranganipun sang hyang manah rengkung sumungkang kuling sang kakung rerepa alon wungu sira baboyayi maneman heman pira pentek bantau nyayi tajah runtek nggih Ndara nayo katen swawi kula dherekaken Gus. Bupating Caluprat telah mukaya manggul beranjangan wani ngendhek marang lakuku ya mandek kowe dhisik piyuh wong bagus kok tak sawang nganti kaya gambar kene mlaku ayang-ayange dililing kowe sapa Gus tambuh marang aku balik ngendi dongkol sapa percaya kok nyunyung karo warot marang aku wis di Malaysia nuwun Prabu karo kala
sing gawa paronganan kudit ya kala gendene pecali gendene pendalet ya kuwi sapa Gus Pangah Pandhawa Satriya Madukara Raden Harjuna ya Raden Janaka Canaka kowe ya Permati jeneng akeh men Gus apik-apik kabeh ora kaya aku ya Gus ya ngetuke cuman kain suhu kentek yang hati kedeping itu orang kena baca buku malu orang mawar-mawar jam loro kuning das utuh mati jobok wani sadak sampar dak sandung ring punggu tak pakas murtamu wah kalau wani karo aku Gus apa mukang tak wedeni kancing ini kurang duran cek anjek siraing buto cek coba wongkro orang tak satrio neguru marang badangin buto ya orang ketua menggak arang sama buta jengkuan kamu Bos
Sarja Bharata kasane wae kono ye kowe sang geni moyo sang wangi supradepa Astung karo sidam sekaring bawana langgeng kakang Narada Pergetong Pak Pondok Wolong Marudaya Tinegara wong kali cedheng ideliline dawuh katimbalan Adi Guru Kakang Narada paraning kang dados sabar dening kalenggan mangke wonten gara-gara sumunduling kayangan Suralaya kekiranganipun menapa Adi Guru menika Narendra-Nendri bawana dadak kok yo preksa dumateng Rakanto Sidik pangdal-dal sedaya menika sampun pinentu panguwaosipun Adi Guru Kakang Narada wasantang mantan prayogi lamun ulun pribadi kang ambatang pramila ulun nyuwun preksa dumateng jengandika si Kakang ha iki Adi Guru kok sumbering gara-gara boten wonten sanes kejawi namung wonten titah ingkang manggro tingal titah menika jejeripun satriya nanging ingkang lenggan mangke kepara malah badhe jumeneng minangka brahmana lan medharaken kawruh kasampurnan boten wonten sanes kejawi namung titah Mujangkara pun Werkudara Adi Guru inggih mekaten menika kedadosanipun Kakang Narada inggih menawi kados mekaten pamprayoginipun si Kakang kados pundi menapa pun Werkudara menika kedah kapidana menapa kedah kados pundi Kakang Adi Guru kedah ngatos-atos nandhaken perkawis menika jernyatanipun Werkudara anggenipun babaraken kawruh panunggal menika setunggal bab menika nerak angger-anggering kayangan Suralaya jernyatanipun menika mawadinipun dewa nanging kang kaping kalih kahing para kawula ingkang sumawita dumateng pun Werkudara inggih Bima Suci ngarga kelasa menika babar daya pangribawa rasa tentrem saindhinging jagat raya ya ingkang menika kedah dipun taliti dipun glejar langkung rumiyin Kakang Narada inggih Indra wonten timbalan ingkang adhawuh umudiuji yen ngono dina iki aja wedi kangelan ya Indra yake mara mudhuna ing arga kelasa mara waspadakna talitin kaya ngapa gendyaring si Bima Suci kang dina iki madhet peburon iwak arsa mbabarake kawruh kasampurnan nuwun inggih Rama ngestaken dawuh merahi masmu kang wanarna kadinetrane ngapa rampok sabdane kukira ringkane kasa keter kini tunganing kong leru sing nipatso tak pranggal Pudrajo mangkato dilingki Dromati
ampun ngantos negaken dhumateng angkatipun si Bathara Surapati. Sumangga dipun ulat-ulati saking katebian Kakang Narana Swami dereken Adi Guru. Hanuman kanggo sowan ngarsaku nuwuning desa ngadi penemban kula ingkang sampun sowan jumbuh kalian dawuh jenandika sangadi penemban ing kalenggan mangke kula nganti sowanipun panengah Pandhawa Raden Harjuna. Wah iya ya pancen panengah Pandhawa iki kang tak tunggu dene ngarsane Sidanaka panjenengan ingsun kakalah hambabar kawruh kasampurnan. Inggih penemban kula namung nayodhyani miwahan seni namung wonten mulunging penggalih penemban kula tak kepengin nderek-nderek midhangetaken menggah wedharan kawruh kasampurnan menika. Hanuman kuwi dudu pancen mulan durung wayahe. Waduh kok iki mesakaken dumateng kula to penemban. Kula menika sampun sawetawis wekdal anggen kula dedheple nderek suwita wonten ngersa paduka sangadi penemban nanging mboten ketan saged jaring kadhit kok inggih dipun keparengaken kula nderek mirengaken. Hanuman kados pundi penemban? Iya yen to adreng rasamu kepengin ngrungokke wedharing kawruh kasampurnan tak keparengake. Nanging rumangka aku bakal cerita luwih dhisik. Biyen kuwi ning pendhita saka Deger Penyu. Peparape kawan Wisrawa utawa Resi Wisrawa. Bakal medharake kawruh sastra Jindwayuningrat. Sastra Cetha Pangruwating Biyu. Wondene kang bakal diwedhak ya kuwi Raja Putri Ngalengka Diraja Dyayu Sukesi. Nalika semana adine Sukesi kangaran Sukesa satriya bagus wujute kepengin melu ngrungokake wedharing kawruh sastra Jindwayuningrat sastra Cetha Pangruwating Biyu kanthi nyolong-nyolong ngrungokake saka ndabaning lawak nganti purna pamedhare kawruh kuwi mau teman ana daya malah kang ditampa dening Sukesa. Sukesa kang bagus rupane bareng kena walating ngelmu banjur jelek dadi buta. Kuwi Sukesa mongko wujudmu kethek. Yen iki mengko nganti kena walating ngelmu wujudmu kang kethek kuwi arep dadi waduh cilaka ane.
Insang ironi sang mawek gandrung Samoko wong nimbalane kang dawuh sangat dipenembani ya pancen kowe kang tanteni kowe kang tak tunggu marga gage maju saka bakal tak wedharake sabare kawruh kang sampurna aku bakal miwiti wedhar kawruh kasampurna mugi penembang kula sampun sawigungan kula jungkunalingaken kalmo Martana Janaka setemene ning donya iki ora ana kang sampurna ingkang sampurna ya mung kang moho pribadi nanging ditaing arca kudu budidaya kayu kasampurnan ora ketang sakporo pirane ya jalaran yen uripe tipak ora duweni gondelan rasa numpak prau kang tanpa arah entek-entekane disapu rak dadi pangane iwak ya ing kene iki bedane menungso karo kewan lan tamtu kewan lan tetuan kuwi butuhe mung mangan lan jejegoan yen wis kecukupan rong perkara kuwi mau mareng uripe beda karo menungso ora mung nyukupi butuhe madhang nanging uga nyukupi butuhe cempo rasa lan karsa merga uripe menungso dumadi saka telung pirangan gedhe ya kuwi raga jiwa lan suksma lenggahipun ora duwe jiwa lan suksma menika kados pundi menunggal ulung duwe raga jiwa lan suksma ibarate menungsa kang nunggang jaran kuwi madhang kendali kuwi jiwa dene sing nunggang kuwi suksma yen sing nitih lan kang titian wis laras kendali dipekak ngiwa mengko ngiwa dipekak nengen mengko nengen lestari lakune jaran teko papan kang dinuju semono uga menungso yen paraga jiwa langsung wis nyawiji ya ing kono bakal entuk marganing kasampurnan nggih temen Janaka raga iku piranti urip kang sarwa kasar lan kasat nito ing antarane kulit daging otot balung lan sak panunggalane jiwa iku piranti urip kang sarwa alus lan ora kasat mripat ing antarane cipta rasa budi lan karasa wonten sukma iku sejatine manungsa nanging dudu sejatine urip mula supaya bisa mati sampurna ya kudu nglakoni urip sampurna luwih dhisik basa baine yen pengin gayuh urip sampurna ya kudu duwe kegayuhan mati sampurna jalaran urip lan mati kuwi sejatine mung sawiji yaitu sajiwa kelawan karsane kang nipahake urip kang sampurna ya urip kang selaras kelawan karsane yang suksma sejati yen wong lanang ya nindakno wajibe lanang kanthi lan becik semono uga yen wadon ya nindakno dharmane wadon sing kanthi tulus lahir lan batin ngerti marang Gusti ngajeni marang wong tuwa aja demen goro aja demen gandreng aja demen jinak aja mitenah liya mangkono mau kudu ditindakake
kaki kanthi ajeng aja kanthi gondrang nuwun inggih penembang ngestakaken dawuh mati sampurna mono mati turut kepi kewajiban yen prapono mati sewendi satriya gugering palagan turut kepi negarane kabeh kuwi mau kapurmudi dene kang temen sampurna bakale moksa saragane dene kang menang nampa ganjaran moksa ya mung para utusane Gusti dene aku lan sira Janaka cukup budidaya sampurnaning urip lan sampurnaning pati sing manah kula penemban dupi sampun midhangetaken wedharing menggah kawruh kasampurnan iya kawruh kang tawedharake marang sira kowe wau babarna marang Brayatagunmu wedharna uga marang kawulamu urip bisane kabeh Brayatagung ing Swantara ki bener uripe aja mangrutingal aja mengirang liyan besok yen bali liwat dalan rahayu teman mulih mula-mulanira nuwun inggih penembang ngestakaken dawuh mara gageneng apa punguran sawetara sajake bakal ana daya sawang kaya bangsaning Brahmana nanging bagine wujudmu kaya titah kang papariman waduh sang penemban inggih boten sisih kula menika ugi darajating Brahmana nanging waleh-waleh menapa gesang kula menika pancen radi keserakat penemban menapa leres paduka menika Begawan Bima Suci lan mriki menika pertapan harga kelasa iya ora ndak selake aku Bima Suci lan kene iki harga kelasa waduh mapan keleresan penemban mapan paduka ingkang kula upadi goleki aku eneng apa warta menika rak sampun warata binandunging karna bilih ngandika hambabar kawruh kasampurnan ingkang menika kula ugi kepengin ngangsu kawruh babagan kasampurnan menika penemban wah kowe iki pendhita kok isih golek ngelmu inggih mboten menapa jernyatipun gayuh ingguing kawruh menika mujudaken salah satu tujuaning gesang kula salah satu ya apa salah setunggaling tujuan gesang kula penemban iya jenengmu mau sapa kula pun Resi Dupara iya Resi Dupara sira kepengin nampa wedharing kawruh kasampurnan nuwun inggih saestu kula kepengin midhangetaken penemban maju sawetara jangga nalingaken karna penemban ya Resi Dupara rungokno aku bakal medharake
wujuding kawula kasampurnan Resi Dupara ngertenono kawula kasampurnan kuwi janjane amung dongeng pripun to penemban kula menika kok malah dados bingung monggo kula menika estu kapilau rumaja niku kepengin midhangetaken wedharing kang kasampurnan penemban iya tak baleni meneh kuwi pancen dongenge mengkene nalika Semana Ratu ning dewa ing kayangan Suralaya goreh atine salarana tipae kang dianggep nyempal saka permatan Malik tinggal satriya kang madhep pandhita babar kawruh kasampurnan sulap winata awan rasa iring ratu ning dewa kuwi mau banjur ngongkon anake lanang kang jejuluk Bathara Surawati supaya ngulat-ulati penemban Begawan Bima Suci ya ngono apa ora dadal mati tenanan iki sekaring bawana langgeng ya Bima Suci nyata waskita tak aturake Kanjeng Rama pukulun tampan ana wasesane pukulun Bathara Guru Tunggal sidang sekaring bawana langgeng titah ulun nggih udara jeneng ulun kang prapta dening asrama kita iya ya Werkudara jeneng ulun ing sithik pangudal-udal kang rawana pratapan kita dina iki nggih Werkudara Werkudara jeneng ulun kang rawuh nggih iya Werkudara jeneng ulun kang rawuh aduh Kakang Narada kok kados mekaten Werkudara mboten segu mboten dehem nadyan ta wonten kula kelawan si Kakang ingkang rawuh ing kalenggahan mangke aduh ketelahe adik menapa cobi dipun undang Bima Suci ngaten adik inggih cobi Kakang nggih Bima Suci panjenengan ulun kang rawuh ana ngarsa kita wah dewa iki jebule ana sing bodho. Lah ra apa ta? Jan basa tenan iki adik. Wah, malah diwelehke karo bocah. Iya. Yen to kabeh iki mau anggap bodho ora dadi baya pengopo nanging mengkene ya nggih. Bima Suci jeneng kita. Wis malih kiblat jejering satriya kok malah nggone darmaning kabrahmanan. Apa ngono kuwi ora jejer tetel jiwa kasatriyamu Werkudara wah anane aku dina iki ngrasuk cara kabrahmanan jernyatane aku gandrung kapilau kepengin babarake pangerten kang tak tampa saka ruci dewaku nanging yen to kabeh iki mau dianggep luput aku njaluk pangapuramu Guru nanging aja mamak panyawanmu Guru coba sawangen sapa kang pangasrama ana sarira ulun sapa sejatine panjenengan ulun ulun inggih pukulun kula sampun mangertos nyadong duka awis daya kalancangan kula pukulun ya Guru rada dibaya apa nanging
Senana dina iki wis tatas wis titis nggon tumbabarake kawruh kasampurna mula panjenengan ulun dina iki bakal bali makayangan guru lan narada Astungkara sidang saring balon langgeng dara guru kakekku kuwi iya banget nggon ulun ngaturake tarima kasih marang sira Si Werkudara dene kang mus hamba parasa ayem tentrem ing jagat padhang saka gedhening panarima ulun dina iki sira antuk ganjaran ya antuk kanugrahan Werkudara wah sing gedhe pangapuramu kon kunindakake budi dharma kang kaya mengkene iki mau ora tetes aku golek kanugrahan saka dewa kang nangtung kowe ora iya aku ngerti Werkudara sira ora bakal duweni rasa milik marang babak kang kaya mengkono nanging adil kelawan ganjar hukum kelawan ganjar kuwi hukum kang rinegem ana panguwasa ulun yen ana titah kang luput kudu ginanjar pidana nanging yen ana titah kang nindakake lelabuhan kudu ginanjar kanthi kanugrahan kang murwat mula aja mok tulak ya Werkudara wah iya yen pancen kaya mengkono dina iki aku bakal duweni penjaluk apa penjalukmu Werkudara aku njaluk luwaring Bapa Pandhu kelawan Babu Madrim saka Kawah Candra Dimuka banjur unggahna marang swarga Tundha Sanga diparengaken. Lah iki pun turuti kemawon. Dipun turuti kang kemawon gandeng nyatanipun labuhanipun Werkudara menika ageng sanget. Iya. Werkudara dina iki sineksenke blak papat isining rina wengi. Gak entasake wong aku sakloron Pandhu kelawan Madrim saka pasiksaning Kawah Candra Dimuka. Tak lebokake ing swarga Tundha Sanga Werkudara. Werkudara sawetara suwe si Adi ninggalake praja apa kira-kira si Adi ora welas nyawang para kawulamu ora welas nyawang kawulamu welasa marang pun kakang ya Di pun kakang kuwi ngrumangsani suh jejeting negara Ngamarta kuwi temne ya mung Yayi Werkudara pun kakang sandada kabeh kekurangane pun kakang wiwit bapak Wonomarta biyen kang babati rungkut gumbala ruwet ya ora ana liya kejaba mung sira kadangku Yayi Werkudara saul Mas Yayi baliya ya Di pun kakang bakal lereh ke Prabon si Adi wae kang dadi ratu jernyatane negara Ngamarta kuwi asane si Adi wah iki mesti cerita sing mulang lho pun kakang lagi teko mung nekseni kok malah dikira mulang nanging ya bener ature Yayi Darma kesumo ki bener Werkudara sawetara suwe nggonku ninggalake praja wiwit
panggonmu sena meguru nalika semana nganti anjur-anjur ing samudra Minangkabau. Wis mayahi sira bali netepi darmaning satriya tama ya Di. Wah iya nanging putra sarta gaweanku durung rampung. Mlebu ing arep Kelasa iki sapa? Dalah. Nalendra kuwi bareng aku Prabu Karungkara. Teko ning kene aning perlune apa? Goleki Bapa Durna. Ya jalaran aku nampa dawuh sing bisa ngruwat nirmalaku kuwi murite Bapa Guru Durna. Kanggo sang rasuk kawruh kasampurnan. Wah, kawruh kasampurnan lagi wae tak wedharake lho. Ya, tegese kowe iki murite Bapa Guru Durna. Ya dasar kepara nyata. Aku ruwaten Raden. Tanganmu aku nyuwun ruwan Raden. Raden lak Begawan Bima Suci to. Aku ruwaten darmaning Bima Suci wis rampung. Yen to kowe nyuwun diruwat carane wis beda ya jalaran bleger kelawan wujud sarta jenenge beda. Tegese kepiye? Yen mau ngarep aku dadi kawan Bima Suci kudu ngruwat nganggo kidung suci mantra rahayu. Nanging dina iki Bima Suci wis ora ana kang ana kajatening Werkudara. Mula yen to njaluk ruwat ngruwatku cara satriya carane nganggo tosing balung uleting kulit. Onjo ketok tak kendhangi kowe.
Arjuna bapakku heneng opo? Aku iki mau ditukani karo kakangmu Kurumati. Aku dikongkon mbuparaké Panggura ning Arga Kilasa yen to nganti ora bisa mbubarake. Nggonmu ngedalake karo kasampurnan. Pun suku bakal kethok gulune ya, Ngen. Wah, yen ngono ra perlu Bahyang Astina. Melu aku wae dadi pundhening Pandhawa. Besok amendeng Haris. Wah, bawa dulu. Pripun, Gen? Jangan kebudok-budok kandang. Ini berkudara juga berdiri Bimasuci. Ini malah bobot nora balik malah juga berkudara kayak biaya. Pripun arah diceklol antara diceklol. Wah, Bimasuci wis bubar pagurane. Saking bobo ora bali yang Astina. Bobo ora bali iki lagi pian. Wah, kelangan wedhus, tombok cemplik, katut sak kandang. Dipun bakir, ya ana boleh. Njaluk wahyu katentreman. Kowe iki wis rauh apa urung? Lakone apa njaluk wahyu katentreman kowe iki? Kleru dhewe. Njaluk wahyu Makutha Rama ya tampanana. Jatuh bawang dua bokong berdiri tepai. Kurawa, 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 Kurawa ya ini isto. Dicopoti belangkone dicopoti. Seragame. Itepe wis dicopoti kabeh. Wedake wis ketok salok luntur. Lah ini kok Kurawa itu blindis-blindis. Kurawa, sapa bisa ngrubungi Werkudara gedhe belanjamu?
Werkudara Sembarang Negara Ngamata cincin Rata Yuda